pamit, Pak. Derek langkung. Rene sik lungguh kene. Wah, aku enek urusan penting karo kowe. Ya kok nangisnya mboten berlanjut ta, Pak? Ben, Pasti Mbak Muntul sedih tenan. Ya jelas Mas. Kudune Mbak Muntul belajar saka aku karo Jontot. Belajar piye? Mbak Muntul wis gede ta, Mas. Umpama uripe kaya aku kaya Jontot terus piye? Yo Mas, bener. Aku ada saka ibuku. Paijo yo ada saka ibuke. Aku karo Paijo iki cilik-cilik lho. Iya, Cok. Bener. Ngene Bu Siti ramong Mbak Muntul tok Mas sedih. Mas Mumun yo sedih yo. Jek ana meneh. Bapakmu. Selain Pak Bukang, ana meneh, Mas. Sopo kuwi? Aku. Kok iso? Ane pas Pak Bukang ra duwe det, sing arep latar mburi sapa? Latar mburi? Iya, Mas. Latar mburi alias bon. Utang. urusan penting iki. Lah nggih, ada apakah? Urus perkara soto bok. Alah, kuwi wis ra jaman lho, Pak. Kuwi ya wis ra viral. Dudu perkara kuwi. Oh, dudu perkara soto blok, Pak. Lho, perkarane kuwi soto bok. Lho, piye to kok ya bolak-balik mau dudu setobok, saiki setobok. Jane iki cetane sing piye? Kowe kuwi sing ra cetha. Piye to ki? Wong sing bingung bahas kono iso malah ora nyetak-nyetakke aku lho. Lah, sing arep tak rembug ya kuwi. Kenapa soto boke mbok keke Pak Ijo? Lho. Lah terus aku salah tuh. Ya salah. Lah terus letak kesalahanku tuh di mana? Lho, piye to kenapa wis tak omongke kenapa mbok keke Pak Ijo? Sik. Paijo. Kuwi asline anakmu podo. Lho, iya ta. Malah saya ngawur ta kowe? Lah nek aku takon ngono apa ya salah? Ya salah to. Wong genah cetha-cetha nek Pak Ijo anakku kok malah kowe takok ngono. Nah, saiki nek STB-ne kuwi tak kekke anakmu. Salahku ning endi? Ya pokoknya salah. Gara-gara mbok keke Pak Ijo, aku dadi ora entuk soto box saka RT. Pak. Ngono ya dadi masalah lho. Ya iya, ngono kuwi kan wis merugikan aku. Lah terus rugine ning endi? Ya aku dadi ora entuk jatah saka RT no. Saiki aku tak takono mumpung gratis. STB sing saka nggen kula. Iku jenengan wakan bayar napa mboten? Ya ora. Nah, terus STB bantuan saka RT. Sampean bayar ora? Ya gratis. Nah, kan ya padha-padha nek gratis. Ya tapi kan beda. Bedane ten pundi? Nah, saiki yen umpama soto boke kuwi ora mbok keke Pak Ijo. Pak Ijo kan iso ngomong karo Bu RT nek urung duwe soto bok. Terus Lah, gandeng wis mbok keke Pak Ijo, ngepasi Bu RT data. Ya wis, Pak Ijo ngomong nek wis duwe. Terus jenengan pengen entuk STB loro gratis kabeh. Ya iya no. Ya ampun, Pak dadi wong kok murka men lho. Oh, ya ora. Rezeki pati judu kuwi ning tangane Gusti Allah. Kowe kok yakin men ngomong yen rezeki iku nggo STB siji tok? Apa kowe iki wakile Gusti Allah ngono, Pak? Ampuh, Pak. Nah, kesuwen ning kene mah dadi koplak aku. Nuwun. Semua dulu, Nggih, Mas. Duh, iki anu, Mas. Kayak prene lo terus suwe, Mas. Lha napa, Mas? Iki posisi tindakan, Mas. Bukan rene ndene napa? Kan posisi juragane to, Mas. Kan jenengan mantune. Lah nggih. Kudune sing berhak menghandle niku jenengan, Mas. Bakale tetep kula handle wong kula mantune. Ini mboten dino niki. Arep dadi dino niki terus kapan? Mas, masa depan lho. Terletak ning pundakmu. Sing bukan apa to ya. Bos. Bos Momon. Bos. Waduh. Kok
panggilan ditolak tuh ini. Ayo, ngopo ki? Alah bos, ngopo pawakanku maling to ling Luraya meh grebek maling wae lho. Tak mate kekadoan sampean lingak-linguk. Lingak-linguk kan aku yang goleki to, Bos. Golek sapa? Goleki Mas Momon lho. Nek golek iki karo mlaku, ora meneng karo lingak-linguk tok. Ah, Bos, bangun tak kira Mas Momon yang jero omah lho. Apa didodoki? Gak ora. Ora iki. Berarti ra ning omah. Mbok menawa nek turun ning jero, Lah Mas Momon ra duwe kuping. iya to, Bos. Nek didodoki mesti krungu, Mas. Nek ra dibukake, berarti ra ning omah. Iya to. Ya wis wis. Siap, Bos. Dan gendeng. Niki ditinggal mriki mawon, Mas. Dadine kapan? Paling yo seminggu lah. Wah lah. Biasanya maksimal 3 dino lho, Mas. Niki kan cek prei to, Mas. Lah kan iso digarap sesuk. Sesuk yo tetep cek prei to. Sesuke Yo tetep prei to, Mas. lah iki jane minyak apa ora? Ini jangan diatur to, Mas. Yang duwe to Mas wong menungso urip lho. Ngoten maksudnya ngeten. Ngendul aja sedih ya to. Sedih banget tadi. Situ temukan baru. Lah, tinggal ancang-ancang mulai nyambut gawe. Lah butuh ancang-ancang to. Ora langsung gas ae. Sing sedih kan jenengan kalian ngendul. Lho lah nggih. Ya Mas Bogeng kan mboten. Sampai masa jagokan gelem barat nang mboten. Wis tak kamu buka. Lah niki tinggal mriki mawon to. Lah sing arep kan Mas Bogeng. Ya sing diurusi Mas Bogeng lho. Uripmu teman. Yo, Mas. Oke. Makasih. Acara apa to, Mas? Arep goleki Mas Momon. Pun ketemu? Urungi, Mbak. Lah sampean ngerti ra? Ora, Mas. Lah pun ngomah renek to, Mas. Mau tak goleki renek. Ketoke lagi ora pengen ngomongi sapa-sapa, Mas. Renek apa lho, Mbak? Sampeyan ora ngerti to, Mas? Renek apa to, Mbak? Wis. Nyedihkan tenan, Mas. Lah iya, enak apa? Pokoke mesake tenan, Mas. Sampeyan ra mesake aku to, Mbak? Piye to, Mas? Takon ikat mau ya ora gelem jawab. Malah gawe penasaran wae. Jadi malah kelekaran ning kene. Mas. Mas Bogeng. Mas. Enten apa to, Mas? Sampe nek turun ning kene to, Mas? Ora sengaja klekaran bablas keturun kok. Kelekaran kaperak ning omah. Nggih jane. Lah kok kelekaran ning kene ora ning omah? Ora sengaja, Mas. Langsung aja piye to, Mas? Iki mau ki niate nggur tenguk-tenguk, Mas. Ora sengaja kuwi aku bablas keturun. Wah, iku lakon apa neh to, Mut? Kok mut ki apa? Marmut. Dadi to, Mas. Bu Siti ki lunga. Oh, terus ngantek saiki rong kondur. Ya wong lungane lagi mau lho, Mas. Dinteni sik tambah ngelak ya kondur. Lah wong lungane lho, ning Pekanbaru. Terus ora arep kondur, Mbak. Jarine sih arep menetap ning kono. Hah? Mosok? Kamu nanya? Tenanan kok. Lah aku ngapus iki untungnya apa to, Mas? Lah terus jasa pelayan publik piye no, Mbak? Duh, nek masalah kuwi aku ora ngerti to, Mas. Lah terus posisi Mas Momon saiki ndi, Mbak? Lah sing ngerti ya sapa to, Leng. Lengi opo, Mbak? Celeng. Aku itu celeng, Mbak. Lah apa, Mas? Celengan Bagong. Oh, mula, Mas. Gambar Bagong ning nggon bis kira sampeyan. Oh, niku ajeng tulung kalian jenengan, Mas. Njaluk tulung napa to, Mas? Niki lho, mangku Mbah Keregetan kula. Lho. Lah napa kula niku buruh nyuci to, Mas? Jenengan lak karyawan laundry to, Mas? Karyawan laundry niku nek tenggene Bu Siti to, Mas. Ah, mula niku niki mang beto sisan tenggene Bu Siti. Lah ya padha wae to.
Beda. Beda piye to, Mas? Secara birokrasi niku tidak sah. Wah, wong gorap laundry wae lho dadak nganggo birokrasi barang. Ya iya no, kudu tertib no Mas. Arep gawe sesuatu yang besar. Niku dimulai dari yang kecil. Wong anak malah glagah teko ndi-ndi to iki. Glagah goreng apa bakar? Waduh, Jadah. Bos, apa? jenenge ora kabar aku, Bos. Ora kabar apa? Ajar ini Bu Siti tindak ning Pekanbaru. Kuwi gendeng apa piye? Tapi itu Mas, Kene sing ditinggal atine iki sedih kok. Kok ngabar-kabar. ajane Bu Siti ning Pekanbaru enak urip. Utane dulu, Pak. Alah bos cerita lho bos. Jale kowe murah rene. Ora ana sing ngabari kok. Rene meh ngopo? Tapi iki rene ngopo? Aku rene amung meh goleki sampeyan to Mas. Ora mergo Bu Siti meh tindakan. Aduh, rong ganti dino ya enek-enek lakon sing tak sandang. Sabar Mas. Aku ngerti perasaanmu Mas. Puh, Lho kok marah-marah? aku wis mari emosi kok. Dul. Min Dul. Iki aku Dul. Kene, linggo kene. Kowe wis maem. Apa kowe ora luwe? Terus kowe ora arep maem ngono. Boten, Bu. Lah anakmu. Apa kowe iki yo tegel to, Dul? Karo anakmu sing kudune berkembang ning wetengmu kuwi. Iki lho, tak gawake senenganmu. Apa pun iki? Sego goreng nganggo ndok dobel. Ndoke diceplok. Matur suwun sanget nggih, Bu. Jok, Dalam. ngerti seragame bapak ora? Wah, ramudeng aku, Pak. Rasane ning nggon lemari to. Ora yo, wingi prang-prang dino tak nggo kok. Nggon centelan kamar mandi. Ora ono ile. Sembe, Pak, ramudeng aku. Soale arep tak nggo kok. Nggo apa? Nggo ngeki wong-wong. Pak, Pak. Seragam kerja nggo ngaji wong tune ning ndi? Seragam kerja piye to? Seragam Prancis wingi ke lho. Mbok goleki seragam Prancis. Iya, kuwi kan seragame bapak to. Seragam bapak. Bapak iki cleaning service ning nggon lapangan Prancis. Jane laundryane kene wae sing diregengke Mas. Arepku ya ono. Nasib kuwi Mas. Kuwi dicara apa? Sese. Hah, suwen iki. Jenenge wong usaha Mas. Kuwi ora entuk kesusu. Ana mikirmu kesuwen tinggal turu no. Ini Mas. Laundryane kuwi dikeki live music. Piye? Apa? Apik kuwi. Usuramu tuwa don apik piye kowe iki? Dicoba sik Mas. Lalu teknisnya piye? Ini saka esuk wae buka jam 8 nganti jam 12 kuwi live musik. Terus istirahat. Nah, jam 1 engko dilanjut meneh nganti tutup. Wah, kuwi ora rame ning Mas Samsul repot iki. Alah dicoba sik to Mas. Lah terus pemusiknya siapa? Awak dhewe ngayakke wong-wong kene wae no Mas. Contohnya Mas Dul, Pak No,
Pandra, wis ngono bae. Wah, rumah repot Van. Dicoba sih to, Mas. Gah, Le, mengko bengi final lho. Lah kok Argentina meneh, Pak. Wah, Bapak milih Mbappe ya. Terus nek ngono, nek Bapak Prancis, aku tak Argentina. Loh, lah kok kowe ora kompak to, Le? Nek masalah ngene iki aku rasa kompak karo Bapak. Oke, ditenono le. Ditani piye? Mengko bengi kuwi kena menang Prancis lho. Ah, pertandingan balok diramal. Loh, iki ora perkara diramal kok. Nah, terus Masalahnya kuwi berdasarkan permainan bulane. Argentina. Apik Prancis. Argentina sing main sesepuh-sesepuh beda karo Prancis. Prancis kuwi sing maini jiwa muda berkarya. Mas pokoknya Argentina. Prancis. Tak kira wong sak kampung kini akeh sing jago Prancis kok lho. Dot. Kowe milih Prancis apa Argentina? Oh, lo Argentina lho, Pak. Argentina. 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 Wong-wong iki ora sadar. Nek kemenangan mutlak ning tangane Prancis. Ditenono. Sesuk aku kirap merayakan kemenangane Prancis. Kelakon dok kewirangan kowe. Tontonan wae. Jo. Aduh. Hari kira hari ibu ya, Jo. Wah, iya. Sedih ya, Jo. Gue ngono cek iso bal-balan apa video kolan. Lah aku. Iya, Jo. Ibuku ning luar negeri. Nek dibel sok nyalelek. Udah ora mesti iso nyambung. Ini wae, Jo. So, pas hari ibu, aku tak tuku kuota sing akeh. Terus ngono bal-balan karo ibuku. Kan kartuku singale luwih jos. So digoreng luar negeri banget. Makasih, santai wae, Jo. Meskipun jaraknya awak dhewe iki karo ibu awak dhewe iki adoh, tapi momen hari ibu iki ojo nganti kelewatan. Wis wareg dong. Sampun, Bu. Kowe nek butuh apa-apa ngomong ayo. Anggapen aku ki kaya ibumu dhewe. Matur nuwun sanget nggih, Bu. Ya wis nek no, tak mulih sik. Mengko tak baliri meneh. Ngeteri meneh. Mboten usah, Bu. Kowe aja ngono kuwi. Rasah perkewo karo aku ki. Wis sik ya.